Terus Ya, nanti si Genam Panitia juga ngasih sampai lagi Kak. Betul sekali. Isi cepatnya. Biar mulo sliramu wis tak atur, golek bojo sing ganteng kaya tompo iki, ora main, ora medok, ora judi, insya Allah tahun ngarep munggah kaji. Asik. Iki ora perlu dikatuni, janjimu biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone, Ora kena prawane tak enteni rondone. Wong lanang trimo ora kaya nek kancaku. Lah piye ora kenek perawane kenek rondone buka yo bocah trimo kok. penak rondo. Tak sogo, tak sogo. Sate sate. Tak sogo, tak sogo. 5 menit nyogok tok. Biyen mulo sliramu wis tak aturi, golek bojo sing kaya tompo kuwi, ora main ora medok ora judi, insya Allah tahun ngarep munggah kaji. Iki ora perlu dikatuni, janjimu biyen wis aku ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone, Ora kena prawane tak enteni rondone. orang ngono sampeyan sabar ngenteni asoy.
bebojoan saklawase andung tresno bebojoan saklawase